mending batin. Mbak Lia. Aduh, seandainya Elisa menjadi istriku, pasti seperti Romeo dan Juliet. Apa ana Romeo kacamata ora ya. Ora apa-apa, pancen ya bawur. Ya ora kok. Romeo. Ning ya wis tenan lek sing gampang iki le karo aku le tresna kaya ngono kuwi le. Setya karo kanca-kanca Madangkara jos tenan. Kuwi ambak diposisikan sebagai penggambang kuwi janjane genderane ya jos. Lho kuwi. Dadi sak panggung niki kon nabuh napa mawon siap. Ambak sing nyaron sing jenenge Mas Joko Warsena Sleng niku nggih. Niku kepepete ngrebab. Wo, luar biasa rebapane. Walah tenan. Bisa ndundil. Apik tenan jos. Girong barang ya bergas. Ayo, Saya lek jenenge Mas Hendri lah tenan Mas, muga-muga sampean kerasan ning kene wis. Angger ning kene mesti ayem tentrem mergo nek Pak Bos. Ayo, Wong arep murup sithik langsung siniram wani. Mula aku barang ya seneng nang kene mergo lingkungane hawane iki jan penuh dengan kasih sayang. Ayo, ngono kuwi. Aku ya sayang karo kowe nong wina ngono. Mergo ya kuwi sayang antarane anak karo bapak. Nggih, ngoten. Nggih, heeh. Nembang ya nong ya. Nggih. Oh iya, coba kaya apa? Karyane Mbah Sukron wae. Napa? Apa wae? Sesideman. Sedireman boleh, Sriuning boleh, Ula Tampar boleh, Sambung Wanci Dalu boleh. Ayo. Sisi deman mawon. Sesideman ya. Nggih. Kok bawani dhewe apa karo penggirong? Bawa piyambak. Oh iya. Ora pengen didampingi Mas Ulama. Ini mau ayo ben ganti suasana mau ben ra mboseni mau. Ayo rene mau. Ayo duduk. Duduk. Ayo. Wis ora. Ma. Sulama. Ngadeka. Ayo sing tetek ngono nah ngono kuwi. Kaya ngono kuwi. Sing ngendang anyelke. Lah kowe munggah kendangane gareng, dededelong tulu tuntak, dededelong tulu tuntak. Kok iso padakane gareng, citraksi kok gareng ya. Aja nangis, ono nangis lho ora. Ya. Nah, ngono kuwi. Miki aja neng kono engko tanding karo sing jero. Ayo, bunggake. Ngono. Ayo, ngono. Assalamualaikum Mas Sulomo. Nggih. Waalaikumsalam. Nggih. Luar biasa. Nang winang iki lho, sak teluke kanca iki lho. Nggih. Mas Budi lampun cemburu nggih. Ayo, Mas Sulomo takoni. Bahasa Indonesia. Pripun? Mbak Winong. Dek Winong. Nah, iya. Apakah kamu punya rumah? Apakah kamu punya rumah? Sauri. Belum. Ya punya. Ini bapakmu sik. Nyilih bapakmu. Iya. Punya ngono. Punya. Punya. Oh, kalau punya rumah aku juga punya tangga. Gimana kalau kata-kata itu digabung menjadi rumah tangga gitu lah. Malam merongos mringis sih ngapa ayo. Wedi, Pak. Wedi. Kowe gedhe kono ya. Oh iya, diantil bar kowe ora ya. Heeh. Saiki nembang wong loro mesake engko ndak ana ya. Bar iki nganti panas awake malah cilaka. Ya cilama. Yo, sampean sik yo. Tono. Ayo. Wes. Pokoke aja. Ayo ya. Piye? Ketoke ora tertarik karo anu to, Winong to? Ora tertarik. Tertarik apa ora? Duet ora masalah liyane duet. Sithik. Oh sithik. Oh iya ora apa-apa. Pancen awakmu gur semono sithik wae ora. Yo. Tono. Ayo. Gedhek-gedhekke no. Ayo. Wiwitane. Wes. Reka ngingu jenggot barang mung loro dingu ora ya. Ayo. Anderek. Ayo. Anderek sang pekek
Apik, jas. Priya bagus kang olah budaya. Iya, terus. Sowan menyang tangane ning ngarep malah kukur-kukur. Kutha. Nah, apik wah. Sayange ya ampun jarike teles langsungan. Masa ngene keboyo mama ora. Ya nang kaya winang lho dadak ra masalah ngene yo. Yo, nang. Yo. Aja ning kono to mikir. Yo. Nah, ngono. Sik ngene sik sing ngongkon sampean. Bacutno Dik. Ngono kuwi. Sing gedhe suarane, sing gedhe. Bacutno Dik. Kurang gedhe. Sing ngantep sing ngebas lho. Bacutno Dik. Yo. Bacutno Dik. Oh iya wis malah ndodok. Wah wis. Iya, ya wis ndang. Ayo. Ayo, ketoke sing gampang pengin. Ora, lagi kepet-kepet tok ora. Ayo. Ya nang, ya nang. Bendera terus kayung ya. Mangkono ya Di, ngono ta. Mangkono ya Di. Mangkono ya Di. Waduh. Lho. Ngopo kowe kok disauri dhewe iki lho? Yo. Mbek. Ayo. Nino. Enang. Terus ademmu ya aja rono. Adem rene. Nah, ngono. Ben ada keterkaitan. Nah. Takoni nang pripun swanten kula Kang Mas? Ya. Pripun swanten kula Kang Mas? Sae Dik. Wis jane sae. Sae dadose. Aja lali lho. Ayo. Yo, ayo Sul. Sampean genti. Swara kurang premono ing wasis ngungkrum. Ayo nang. Ngungkrum. Ya ngungkrumno, gerakane ya ngungkrum. Ayo. Ngungkrum marang bendara. Iya. Tiah Sulistya. Pijer ngincangake alih. Adem to Sul, adem. Panas. Adem panas. Ya lale mesakne wis mesake. Aja kuwatir tak golekke bela. Pokoke selek wayangan kudu kabeh kudu siap. Munggah siji-siji. Ngono ya. Ayo. Siap. Sampean sing buka dhisik. Ngincangke alis piye to nang ngincangke alis piye? Nah, ngincangke alis. Nah, ayo Sul, ngincangke alis. Ayo. Kuwi malah perjeh-perjeh ngono piye? Alise dikincangke kaya dicencang munggahno lho. Walah kaya Pak Tile malah. Walah mesake ya. Ya. Bareng, ayo. Terus, ayo. Ayo. Terus no sesrideman. Kono sik.
bajutna wong ayu. Ngono ya. Ayo. Ayo terokke Sul. Bajutna wong ayu. Wah iya. Wong ayu. Ayo. Ayo. Ya. Tenang, ya. Hah? Kene sik nganti rampung sik. Ya. Wah, malah dadi nak yarta kowe arepe ora. Ampun timpuh ngoten to, Mas. Ya, ngono. Nah, yes. Sing wedok tatake kaya ngono, sing lanang mringkus ora. Kaya dudu Dewa Satriya. Nah, ya. Ayo. Ayo. Ya nang, yo. Luwih becik patena. Ayo joget tuk, klutuk, ayo. Ayo delehke miki sik. Miki lepas sik, ayo. Ora apa-apa. Wis tak cepake Sul, aja kuwatir. Lho, kena ngene Indomaret iki, yo. Wadalah. Ayo milo kandangane. Hei, Sul. Ayo. Sithik-sithik wae, sithik. Nah. Jon. Ayo mengalir baik. Mengalir baik. Tulung Agung senengamu iki Sul. Ayo. Yo. Mengalir bae, alon-alon apa-apa. Wah, apik ngono kok. Paling gleleng oh. Ning apik ngene Sul. Iki lak arep wayang wongan to, Pak Heru CS iki lho. Jare pemeran Lesmana iki urung eneng. Mergo Lek Dono pamit, kudune Lek Dono. Lesmana sampean. Lesmana Mandrakumara. Apik kok jogetmu apik kok. Lek ajar kapan? Tau melu ning anu to, Meta Budaya to. Mboten. Oh apik jogetane oh iya. Aja-aja melu ning Metro Mini bocah iki ora. Iya, kari sithik Sul, kari sithik. Wis. 100 kecekel. Wis. Ayo, ora apa-apa olahraga ya. Urip ana. Ayo, tangane. Nah. Oplos untuk Sulomo, sinden-sinden tepuk tangan untuk Sulomo. Hebat, luar biasa. Iki lho, Mas, ayo Mas ora apa-apa ya. Tondo tresno ya ta. Elak luar biasa. Iki ya kancamu Mas Bobot ya mbek aku. Nuwun sewu Pak, njing gentos kula nggih Pak. Oh iya. So, genti session ditata neh.
Mas Wowo ben ajaran joget sik. Ha iya. Apik mendhe kaya layangan pedhot kae ngerti ya. Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ayo ya berdiri. Ya wis. Mbak Elisa. Nggih. Pripun enten suasana baru to teng mriki jenengan? Nggih, Pak kula remen iki kula ngefan kula di idola anyar iki Mas. Mendhe kaya rumah samu jogete mendhe kaya ledek kethek mendhe ya. Ketek kogleng. Kethek kogleng. Apik lho kira tau joget gelem joget. Ah nggih, totalitas kok ya Mas. Meleh napa? Pun. Iya luar biasa Mbak Elisa. Wah, jan elok-elok temenanan. Ngeten iki suasana wonten Madiun. Nah, ingkang tasih lenggah menika sami kalih Jogja nggih. Tasih kathah ingkang lenggah. Nggih. Tasih banyak pendemen wayang Pandemen. Sampai nanti selesai Tancep Kayon. Pandemen. Ora kok pendemen iki ora. Pendeme dikubur tegese. Oh iya, pendemen. Sampeyan lek sarjana pedalangan. Nggih. Suluk. Waduh. Ayo. Waduh piye? Kawul sinden apa cah waduh. Ayo. Songo mawon Mas. Songo. Arep jam kuning kaya oleh. Gandang-gandang. Oh, gandang-gandang ya. Oh iya. Lah nggenku janjam kok ora. Mergo duwe kanca jenenge Janjang iki Janjang. Sing bener napa, Mbak? Gandang-gandang jam-jam kuning. Oh, jam gandang. Aku kudu sinau ning sampeyan. Suluk niku napa? Niku dingge napa budalan nika lho. Budalan. Nggih. Sampeyan yo iso budalan. Gandang jam-jam kuning sarentek semon. Mbok tembangke sik. Nek lali bar kuwi lali aku. Engko tak elekke. Bunga yen bin nggih coba ya. Kulate sodo mbelalak. Nggih. Wadane ismu mancal, ngono kae ta? Nggih. Ya. Ratine 6 Mas, nggih. Gandang-gandang jam-jam kuning sarantak semorondana bunga-bunga yen pinapa wajanyo esmu mancal esemilir napas pripun niku madu nggih nggih madu wong ireng sinangga rokmo luar biasa. Tepuk tangan untuk Elisa. Nggih, niku pelajaran semester setunggal tapi yo rada lali nggih. Aku pengen ro lek ndalang lek nyabetne wayang kaya. Waduh, lah kuwi. Pareng mboten, Pak? Ampun. Elisa sabetan setuju? Ampun. Niki kula mboten saged sila niki, Pak. Karo timpuh ora apa-apa rasah dikepraki sing penting wayange diobahke. Ampun, Pak. Wis to kene ora ampun ngono tak biedil ora gelem. Aja. Oh, kowe ora gelem. Tak rantai lho, ayo. Engko tak rantai kaya. Ora ngene Mbak Elisa, ayo. Ampun, Pak lah. Ah wis kene ora. Aja lah. Wis to. Sesuk yo kapan-kapan yo. Wis to ndang kene diluk tok lho. Sik tak golekne wayange. Aduh. Kamu mendhi Setyaki. Ha, iki wis sak-sake. Iki engko perang karo Sulama, Swatama. Ayo kene. Lah duh iki aku ora lulus lho pelajaran iki. Heeh. Srepake Yogya ya. Waduh. Songo. Piye iki? Kene yo. Silakan Mbak Elisa. Yo.
tes. Ya. Apa ya iki suluke? Dadak mikir aku nih. Bebas, yang penting suluke gede. Ayo. Apa ya biasane napa Pak cakepane niku Pak? Sigro polo. Sigro polo kang tumingal. Wah, oplos tepuk tangan untuk Mbak Elisa ya. Perang sampo samya ngedali. Nggih, andukku apa piye dilapi ngerti iki. Aku lali lompatenan iki wis suwi banget. Ler dadet wileting koto. Wah. Sopo jenengmu? Mbuh. Sorry ganggu, maaf. Ada penonton rese. Oh, ora apa-apa pancen ngono nek wayangan ya. Aku jenenge Suwatama. Kowe anak jaran. Yo pancen dasar keparat nyoto. Kepara nyoto, keparat nyoto. Kepara nyoto, keparat nyoto. Kepara nyoto. Kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu. Ayo. Maju tak tugel gulumu tak. Apa meneh yo? Tak keloni. Tak masa dikeloni. Ora, tak pocok janggamu. Oh, tak pocok janggamu, tak jueng-jueng upilmu. Maju. Aku dapuk budi iki. As. Bos. Mekaten wau pantalangan saking dalang ora padya wangun jenenge Elisa Orjar Salestu. Oplos tepuk tangan penonton untuk dalang wanita Elisa luar biasa. Hadirin sekalian, selanjutnya masih bersama Sera. Makasih Mbak, makasih ya. Sami-sami pun dangu kula mboten mayang Mas. Mboten masalah, mboten masalah. Njing yen kula suran ngono sampean sing dalang. Oh jen, kula diajari riyen topine. Oh, beres. Privat nggih. Oke, siap. Nggih. Bu Kesi mboten napa-napa nggih. Bu Kesi wangsuli, Bu. Elisa. Nggih. Panjen yen bengi iki
khusus eneng awakmu. Oke. Bojoku tak liarke. Ya toh, serik toh padake kewan toh. Mesti aku padake wow. Wow. Nah, kaya ngono ki dhek ketok wis mulai ngrangsang kok. Ya, maklum ning omah bola-bali sing disawang ya mung aku. Dadi sing kene nyawang Elisa ya entuk vitamin dheweke. Ora. Ora apa-apa iki penggemar YouTube do ngenteni. Wah, piye ya ekspresine Bu Kesi Pak Cahyo nggodani Mbak Elisa. Kula nyunggi kompor loro. Sabar nggih, Bu. Wah, Sabar. ampun ngaten lho, niki Bu Kesi satu-satunya wanita yang harus dicintai dan Betul. Ya. Siap. Saya lahir batin hidup saya untuk Sukesi. Wah, Loh, kula tak rewangi dalang sewengi Oke. utuh. Loh, wayange dikeki iding ora dikeki wayang iki. Malah kaya pelawak lek ra nggih wayang ngene. Ngene kudune. Cek. Kula nggih dalang sewengi utuh ngempet nguyuh, ngempet napa-napa mboten maem. Oke. Itu untuk keluarga, untuk Sukesi dan anak-anak. luar biasa. Nah, itu Iya. baru dalang panutan. Iya, loh, memang kayak aku ngono. biasa di luar jadi ya ngoten niku. Mbak Elisa, Oke. pancen Bu Kesi. dheweke saking setiane karo keluarga, mulai ning panggung iki gawe pelampiasan. Oh, pelampiasan. Kaya-kayake dhek ning panggung kuwi penampilannya kaya dalang nakal ngono lho. Oh, Suka menggoda. Tapi aslinya gimana, Bu? Kenyataannya di rumah itu takut sama istri. Oh. Mbak Elisa, kamu lah nggak tahu toh? Aku kalau di rumah, kok Oh iya. kalau aku di rumah itu ya setrika, Oh, setrika barang. umbah-umbah, Umbah-umbah, asah-asah. isah-isah, Nyapu. ngusung-ngusung boto, barang ngoten niku. Teladan memang. Lho, memang. Aku lek nang omah karo Bu Kesi basa. Oh, poso. Nggih, delok. Oh, malah poso karo Ngajeni, Apa nyeluk aku, "Pak, wonten dawuh Ibu." Wah, ngono kuwi. Dadi lek ngono mlebu kamar bledeng aku arep nyuwun karo Bu Kesi ya nyembah sik. Oh, nggih, Pak, jupoke Nggih. biteng. Jupoke Oh biteng. nggih, sendika dawuh ngono kuwi. Jupoke sapu. Oh nggih, sendika nggih. Oh iya. Malah aku sendikane karo kowe iki piye to ki? Ayo, wah nggih. Nembang Mbak Elisa nembang. Biasa nggih. Nggih. Napa niki? Es. Eh, Napa pun? Nggih, ngene Mbak Sukron mawon nggih. Oke, napa? Sambung wanci dalu. Kula Delalah niki teng YouTube enten ingkang nyuwun sambung wanci Oh, dalu. nggih, nggih. Wah, nggih. Ya, sambung wanci dalu. Jan. Benjing nganti tancep kayon to? Nggih, nggih. Nah, bareng kali kula mangke. Oh, bareng. Teng rest area kula duwe langganan warung jenenge Bu Endang Wenak era umum. Niku nggih enjang pun buka. Oh, pun malah anget-angete lek subuh Oh, anget-angete. Beres. Ini ya Tapi kuwi. gratis toh? Bayar dhewe-dhewe. Wah, padha bae. Padha bae ora yo. Dibawani mboten? Jeng derek. Oke, Napa? bawani. Oh, nggih. Ya, Ya. Senadyan to tangkep bumi langit prasetyanku tan kinggang rikma lan nimas kang gemesake Mbak, yen cara warga laras Nggih. niki cukup langgam napa dinandutne? langgam mawon nek sambung wanci dalu. Nggih. Warga laras Nah, ngoten? Nggih, Oh, nek nggih, menawi siap. sesedeman ngangge dangdut. Oh nggih dangdut. Oh nggih, langgam. Oke, siap. Yakti pengen tak tembang ning kakungmu tan lila mesti kandeking pang grahita angel nggonku
Rina banget nglengkara. Oh, nglengkara. Tidak mungkin ngono maksudnya. Oh, nglengkara niku tidak mungkin. Oh, nggih. Kan mergo lek sambung pas bengi tok to niku. Nggih. Nggih. Sambung kumong wanci ratri karya sata Jas, terus. Mendah boyo yen to sida urip lan ngendika Oh
pun katuraken Gedap, sambung ngeten. wajidan. Jenengan pun nate mireng tembang Ula Tampar. Ula tampar dereng Ula Tampar kurang ajar. dereng Bu Kesi tasik kiat nembang Bu Kesi. Halo sayang, tasik kiat nggih. Nggih, ayo. Ye sayang. Kene Mbak Elisa gen ya anu saling memberi ngono lho ya. Ayo, engko lek nggih nembang lek ora kudu nguyuh wis to, ya. Wis ra apa-apa engko bar iki sampean langsung bablas pipis ora apa-apa, ya. Genah langsung ke bahasa Inggris. Yes. Yes. Ayo, nggih. Ra apa-apa Bu Kesi, tenan. Ya Sesuk wis wis tuwa ya spray. beseran, Pak. Ah iya, ra apa-apa sesuk spray istirahat, saya tak pijeti ya. Alah gombal among. Sampai anak mijeti aku. Tenan yakin tak kerahne anak-anak kabeh cah papat karo aku mijeti Bu Kesi kabeh. Nah, mampir to Mbak Elisa ning omahku. Ije mencang suwan menawi Iya. prai nggih. Nggih. Ya ta ya kaya ram rumahsaku Oh tegese tukar pengalaman karo Bu Kesi ngono lho. Lek karo aku kan enggak mungkin, kan bukan mukrim ya ta. Aku tak ndidik Umi ya, ya ya. Heeh ya. Alah kok anak-anak itu nggo sasaran. Wong padune dheweke ke. Nggo sasaran kok anake Umi. Ora Bu Kesi, tenang. Wis pokoke tenang tapi menghanyutkan ya. Bawani ya Bu Kesi ya. Nah, mumpung sik kuat e. Medhek seri angkleng darama ana crita tingkae ula waning gonjak garwane sang maha wiku anengge sang nagaraja sesileh nyinaga Yuk masuk. Elisa, Nggih, Bu. besok sinau ngapalke tembang iki ya. Nggih, nggih, Apik lho sedhi iki. kongke. Sae. Suka. Nggih, karyane sinten? Iki karyane sinten? Bapak iki lho. Oh, Ayo, ije. Mbah Sukron Suwondo, Suwondo. sae-sae. Jadi langgam Ula Tampar, Sesideman, Sambung Wanci Dalu, Sri Huning kuwi ingkang ngripta bapake Pak Cahya Kuntadi. nggih. Ya kuwi Mbah Haji Sakrun Suwondo. Ya, arep mara tuane ngawur to. Sukron. Sukron Suwondo. Sukron nggih, Bu. Sakrun ora.
Yo. Konangan Sri angkling darmo ulatan rilet nagaki Yo. Oh. Krasa jam 3 to wisan ya. Iya, Umi ro nembang lho. Iya ya Umi beres. Birgita kudu. Yo. Neman. Umi Birgita karo sampean Mbak Alisa. Ayo. Wis lali janjine. Iya. Oh, nggih siap. Oke, bareng-bareng mendisa engko. Wis. Apa ya, Umi, Mbak Elisa karo Birgita. Tambah Tutik, cukup panggunge, Tik. Ayo, Tik. Ayo, wis iki. Anu, piye? Piye awake, Tik? Wani? Oh iya, oke. Disiak-siakne Tik ora. Dan nggih. Nggih. Wah, nggih, Pak. Nggih. Wah, nggih. Anu kene nembang kene etung lek ngono ya. Monggo. Bayaran nek panggung. Iya. Nggih, matur nuwun nuwun nggih, Pak. Nggih. Nggih. Monggo tarik. Ayo. Lali janjine langsung kemawon Madangkara Group dados. Bambang Sugiono, monggo. Mbak Siti Moyani, ayo, monggo sugeng lenggah. Mbak Yanti, ya, monggo. Sedoyo penggemar streaming, monggo.